Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawamim mulkillahi. Kabeh amal bisa sasartane niat, rupa dunya bisa dadi ngamal akhirat. Iku kabeh merga oleh baguse niat, golek ridho supaya pikantuk rahmat. Sopo niat nejo ngamal kebagusan, Allah paring siji rupa kesahenan. Yer banjur tumandang bakal nampa ganjaran, tikel 10 hingga ora ana itungan. Kabeh rupa ngamal bisa dadi gagal, wong kang ngaji bisa uga ora dadi. Sapa poso uga bisa ora ketampa, kabeh iku merga niyate ora cetha. Niat golek ridho iku kang utama, supaya ngamal kabeh bisa ketrima. Nampa wales mlebu ana ing suwarga, mesti keturutan apa wae kang disejo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawamim mulkillahi. Kabeh amal bisa sasartane niat, rupa dunya bisa dadi ngamal akhirat. Iku kabeh merga oleh baguse niat, golek ridho supaya pikantuk rahmat. Sopo niat nejo ngamal kebagusan, Allah paring siji rupa kesahenan. Yer banjur tumandang bakal nampa ganjaran, tikel 10 hingga ora ana itungan. Kabeh rupa ngamal bisa dadi gagal, wong kang ngaji bisa uga ora dadi. Sapa poso uga bisa ora ketampa, kabeh iku merga niyate ora cetha. Niat
niat golek ridho iku kang utama supaya ngamal kabeh bisa ketrima nampa wales mlebu ana ing suwarga mesti keturutan apa wae kang disejo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawamim mulkillahi